Yo.
Thank you.
lagu atau mana tolong ya. Ya, satu lagi. Sudah dikasih satu lagu Rasa Bali. Rasa Bali berarti nginep ya, Ceng ya. Nginep. Heeh. Maunya nginep. Ayo, ayo, heeh, ayo request iki. Heeh, Taman Juruk jarene. Taman Juruk. Endi ayoe? Heeh. Ayoe endi? Eh, ayo kae ning kidul. Lho kabeh ayo lho Mas. Oh, maksud. Oh, heeh, kabeh ayo. Kabeh. Ayo Mas, dikasih Taman Juruk Mas. Hey, hey, hey.
dikasih lagu lagi ya omong gue Mas Marji. Ayo. Hah? Saya kan wes ora. Saya ini butuh kalau pasti Mas. Butuh kalau pasti kiki. Ya lah. Mas Juni itu katakan jaluk wedang, lah tak kayak nggak pasti kurang gelem. Wah, jaluk cocok. Apa? Ya Singapura Mas, wis entek iki lho. Kudune kan iki mau anak tandur, wis ora ono. Ya, dikasih satu lagu Sido, Sido, Sido. Aha, ya. Kayak iki lho, ora Sido. Oh, mau ora Sido ya? Rasa seru-seru. Oh, oh. Lah. Yo gek mangkat. Sopo sing arep ngopeni sapa mau? Ayo gek mangkat yo iki nek yang men iki tarife medhok. Oke, ya. Mau tulimo saiki sridak. Ayo. Ojo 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 ojo. Yo. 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 Oh,
setia setia. Juni pripun nah ngantuk padha yen wayahe nek bengi iki do ngantuk ning karang iki yo lagi do makarya nyambut gawe bebarengan yo ngantuk oh diampet ta hooh nek kira-kira ora ngono disanggo rek dimik terus penting Mas ya sido oke ngenteni Doni lagi jalan-jalan karo Bayu. Jalan. Jalan sing ora kademen. Ora yo, nek jalan iki ora kademen. Ora ngerti adem nek iki. Ora ngerti adem. Apa meneh lemu ngono kae ya, sabane sing kuru meneh ngendi? Sing pandelek. Sing cilik kan jarene Mas Tular sing wedok. Sing wedok sing cilik, heeh. Nek gedhi kabeh ora kuat. Alah Bayu malah wis kelimpang-kelimpeng rono rene iki piye. Oh alah ya aduh jaris. Adus nyemprot rene kabeh iki. Nah. Janjimu lali ya, tak turuti. Sik ngenteni kancane. Apa Mas? Ayo. Lah nek mabengi kae udu lho.
mabengi udu lho. Apa di? Hah? Cinta tak terpisahkan. Jumbo karo dina iki. Wektu iki. Ya sing karena manten iki ana manten kok ya. Mantene tanggal. Iki kisah. Hah? Kisah. Kisah sapa ya? Mangga dikasih napa? Derek. Iki sing ngelor iki malah ra gelem nyanyi. Sing ndi? Iki Budi. Ya Mas Dika sih, cinta tak pernah kesenangan dulu. Iya. Ayo Mbak, yes. Mbak Asih. Halo. Lho piye ya? Lek undang dur piye? Aku ora tau ngundang Bu. Manuk mayam. Sesuai dawa. Kayak iki? Ono sing anyar aliru sing tuwa. Alah, ora yo. Sampluk sendal sisa. Masuk, masuk. Apa nangkrem? Ya, oke mangkat ya. Oh iya, ayo. Oke, dikasih ada lagunya Cinta Tak Terpisahkan. Masih bersama Sekar Arum. Jangan dimusik.
Thank you.
oh ya eh, podo sepi karo Jun, ayo Jun, ayo ya. Juni, Juni, ayo. Juni, ya, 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 ya. Monggo Mas Medun ya. Jun, Jun, ayo Jun, Medun, Jun, Medun, Jun, nek ra kowe ra mari iki kok, malah suwe ya yo. Oh, ya, ya, ya. Ora gelem, ora gelem. Oh, ya. Pokoknya rakonmu, kono sakarmu mari, kono rakono, anggera medun ramari. Ora Bali. Engko le Bali, kepengen nginep kok, santai wae. Ora usah ya. Yo Mas Bayu berdua. Ayo. Yes, ayo Mas Bayu, oh gelem ra gelem medun apa oleh-oleh engko arep panen. Sak kendange gawa. Ayo. Aku sing ngendang iki. Sing ngendang Mbak anu. Piye sing ngendang Mbak Bela setahu piye? Yo. Iya. Salon-alon, ya. Dipilih-dipilih yang mana, yo. Thank you.
Piye Mas? Burung mari. Oh wis. Tenane. Oh, tenang. Wis mari tenan po piye? Umarmu yo ingsun timbali. Ingsun timbali. Umarmu yo ingsun timbali. Ingsun timbali. Yo. Celenge jam 2 nek. Iya nicangku aku saiki iso enggak rapi. Heh. Oh. Wis bubar Bali iki ya bubar pesan. Iki tak sing kendang nek ora Mas Jojo ra mari Mas jare ini Mas. Ora terus ki bae. Oh iya. Yo. Yo. Jujur jelek hilang, kena omah-omah kuyang.
Hei ya. Iyo sembuh. Iyo. Yo, bojone. Yo. Oi. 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 Oi